nuwun. Ya nduk nong, sampean genti sing mewakili Bu Kesi karo makili para kadang-kadang waranggana mengucapkan terima kasih dan juga selamat sukses kagem sedaya para warga masyarakat ing Krandon, bapak-bapak panitia, ibu-ibu sing masak karo mbak yu sing seragame kompak ngangge abang kabeh niku. Niku bagian apa jenengan, Mbak? Kok nggawane kerdus iki kaya tukang rosok ae ora. Nggih. Nggih, monggo Mbak Winong Nawangse. Ayo sampean sing tak aturi. Nggih. Saderengipun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami ingkang ageng kagem sedaya warga Krambon. Hah? Hah? Tak bener nih. Dudu Krambon. Lah, Jambon. pundi, Pak? Krandon ora. Oh, Krandon. Kebalik itu, Pak. Kebalik apa? Kebalik kalau ke Krandon kan dene blegenduke madhep mburi. Nah, kula senenge sing blegenduke madhep ngarep. Oh iya. Lah aku ya ora ngalem mburi kudu blegenduk ngono kuwi, ngono kuwi. Ngono. Dadi kene iki dusune Krandon, desane Geneng Sari, Kecamatan Polokarto. Ngono lho Nong ora. Wis dingoni mangan tundak tanduk lali karo alamate lho ora. Dusun to, Pak? Nggih. Dusun Krandon. Betul. Kecamatan Gunung Sari. Iya. Kali Bagoran. Rungokno to, kupingmu rungokno ora. Dusun Krandon, Desa Geneng Sari, Kecamatan Polowijo ngono lho. Polokarto ngono iso. Ayo. Sebentar. Bocah iki lho ora iso. Jane ya ayu ning kok pekok gumun aku. Ya, diulang lagi ya, Pak. Diulang, lek penake kudu diulang terus. Tolong di-cut. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kula bismillah. Kula minangka wakilipun rencang-rencang waranggana kalih sedaya masyarakat Madangkara. Karo ibu-ibu muslimat lah ya. Nggih wis to, masyarakat Madangkara ngaturaken panuwun ingkang ageng kagem sedaya warga Dusun Krandon, Kecamatan Desane sik. Desa Geneng Sari, Kecamatan Polokarto. Nah, niku sampun percados kalih kula sak rencang. Kene iki ora percaya karo awakmu, percayane karo Tuhan Yang Maha Esa ora. Sampun nimbali kula sak rencang. Nah, niku to. Kepareng pentas teng mriki menghibur semuanya. Dan nggih matur nuwun pokoke, Pak. Penurunan kathah matur nuwun. Iya ngono kuwi. Belajar basa to Nong. Wong sampeyan ngasinine wong Tulungagung. Aku ngerti sampeyan bendina iki komunikasine mesti gawe Indonesia terus lho. Ayo. Mongko lek aku ngrungokne lekmu Indonesia jane ya bingung dhewe. Angger ngobrol karo kancane, main aja ke rumahku itu TA. TA itu Tulungagung. Jadi nanti kalau Trenggalek itu terus saja ke timur, nanti kalau sudah sampai kota Tulungagung belok kanan. Lah setelah itu kalau ada enggo-enggoan, ayo. Lah apa Pak? Enggo-enggoan apa bahasa Indonesianya? Belokan. Oh iya, gitu. Ini tadi tuh saya udah enggak jadi, Ding. Enggak jadi. Ini Sarah suyung. Kuwi ngopo kok? Kuwi lho, piranmu kok cekeli ngopo? Enak apane? Anu. Kowe aja nyekeli daerah kono, aku sing malah keringetan roh ngono kuwi, ngerti ta? Ora. Ampun ngoten niku to, Pak. Ayo. Kula masih kecil loh, Pak. Ampun. Alah, udah ngerti aku kayak gitu. gituan. Kecil. Heeh, ya awakmu pancen ya longgor ya, Nong. Longgor. Ayo. Ya wis lek ngono saiki nembang coba kaya apa ngono kuwi. Kula nembang jamong pareng, Pak. Jamong? Nggih. Slendro?
Nggih. Oh, boleh, boleh, boleh. Kula niki wengi iki mboten mood nembang sing dawa-dawa, Pak. Kula mood-e nembang jamong mawon. Loh, kok beda karo Bu Kesi? Lah. Dhek mood lek sing dawa-dawa malah. Lah iya. Tegese bawa sing panjang-panjang ngono kuwi lho. Astagfirullahaladzim, enggak tahu aku. Urung gaduk kuping kowe nong. Ya. Ngangge bawa ya ning. Bawa napa, Pak? Bebas, bebas. Arep dandang gula, arep pocong, arep asmarandana, mijil. Anu mawon. Langsung gemeni wekdal, Pak. Wong iki sik sore gemeni wekdal. Sing gemeni wekdal iki urus aku iso melu kowe ngatur-ngatur wektu iki lho, ora. Ayo. Oh iya. Kula anu mawon. Memanismu niku lho, Pak. Oh, sinom. Iya. Nah, soalnya kan kula manis. Jadi nembangnya memanismu. Manis. Iya, Ayo. Menawi ngendikane Suwargi Pak D mantep niki jenenge sinom slobok ngoten niku nggih. Nonano. Ya. Agawe ruci Nonano. upama munduta rokmi Kejawi tembang menika kula aturaken dumateng keluarga besar ing Krandon mriki ugi kula aturaken dumateng para kadang-kadang panitia Suran Kampung Wayang 2 ingkang dalu menika rampung pertunjukanipun kedah piket njaga gamelan karo wayang ning panggung. Ya, monggo sugeng laras, mugi-mugi sehat selalu lan tambah barokah Pak Suryo, Pak Gendut, Pak Heri, Mas Bayu, Mas Yuyun lan sanes-sanesipun Pak Bambang. Kuwi. Pak Bambang Situ. Ayo. Sesuk kanca-kanca Nurasa men ngerti Pak Bambang Situ piyayene kaya apa. Iya. Nglukis. Nglukis pas kae apa sawalan kae pas gending kuwi buka dhek mulai nglukis suwuk gending targete lukisane kudu rampung. Rampung ora. Sprene urung rampung kok kaya. Jare arep siji sura dirampungne ya ora rampung. Ha iya. Ya wis ben. Enang. Nonano ibarat wong numpak prau Nonano lumampah tanpa
Wilujeng Niskala. Sida jamong iki? Sias, Pak. Oke, buka saka Saka kula. wae ya, saka telo. Ayo coba. Sing sluku. Oh, sluku batok usluku sluk sirama usluku sluk le usluku sluk mak jentit usluku sluk wong mati ora obah yen obah ngenteni bocah yen urip usluku sluk. Oh, sik. Lagi isine guru usluk-usluk tok piye maksudmu? Nah, niku to Pak werdine. Ngene lho. Si Rama usluk-usluk. Usluk-usluk dengkelmu klocot iki ora. Sluku bathok Nggih. bathoke elailo Nggih. si Rama menyang Sala le olehe payung mutha mak jentit lolo-lobah wong mati ora obah yen obah ngedeni bocah yen urip golek dhuwit. Tapi kalau wingi kula anu lho Pak, diajari Mas Gelar. Tirose si Rama usluk-usluk ngoten nih. Bapake Gelar iki aku iki. Tegese aku usluk-usluk. Wo lah, Gelar iki omong-omong kok senengane ora. Primen. Sing bener sing tak tembangne iki mau ora. Usluk-usluke iki aja kok omongne ning kene ora. Lah si Rama usluk-usluk le-ole usluk-usluk ngoten. Tirose Mas Gelar kula wingi. Kowe lek omong ngono terus wis tak usluk-usluk dhewe lho kowe. Lah, kuwi ana maknane lho nang rumangsamu. Apa pripun Pak? Iki lho, sluku bathok to. Iki sluku ngene, bathoke elah, bathoke sirah. Elah lho tegese iki sampean iki la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngono kuwi cara wali mbiyen. Oh iya Kah? Heh, kah-kahmu ya ora. Mboten. Maksude nek wiritan ngoten nggih napa wajib la ilaha illallah. Men saya mantep iki ngono kuwi. Oh. La ilah. Terus bar kuwi kan apa? Bathoke Usluk-usluk. Elailo si Rama. Iki ana sing si Rama, ana si Rama. Si Rama menyang Sala. Si Rama tegese sesuciya kuwi wuduwa. Menyang Sala kuwi salata. Lah ngono kuwi. Si Rama menyang Sala, le-olehe payung mutha men kuwi entuk pepayung saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngono kuwi. Awas. Kur. Elok nong, Nadianto iki tembang kuna tur ya mung sepele sederhana prasaja ning lamun to dimaknai nyatane lak ya ngemu pitutur ingkang luhur kaya ngono. Nggih, Pak, leres sangat. Dadi pituture kuwi sing penting aja mung usluk-usluke tok ya. Lah. Ayo ngono kuwi. Nggih. Wis Nggih, sampean sampun to, bisa Pak. lenggah pinarak Atur sik. nuwun, Pak. Nggih, seto kaya apa? Genduk Umi Hafifah. Ayo, seto kaya apa? Ratune podang kuning men jumeneng. Duduk. Neneng. Inna
nderek nyimak saking streaming Mas Dalang nyuwun gending rengu saking kula Pak Yani Sencaki saking Nganjuk Kota Angin. Rengu ya. Ampun, Pak. Ampun. Oh liyane. Ya. Kula pengen nembang sing klasik tapi modern. Wah, iki. Klasik modern iki upamane apa, Nduk? Anu Pak, menurut kisah nyata mawon. Kisah nyata sing piye kuwi? Kisah nyata kula. Oh, lelakon hidupmu. Sambung wanci dalu. Lah kowe malah buka wadimu dhewe iki piye? Mboten napa-napa. Kisah nyata tak kira lelakonmu sing memprihatinkan apa perjuanganmu menjadi seorang mahasiswi. Lah kok sambung wanci dalu. Niki lagune pun dangu mboten medal lho Pak, mboten jenengan dalne lho niki. Apa? Nggih. Oh iya. Dangu banget niki. Heeh, pirang-pirang tahun ya Om ya. Nggih, jenengan jenengan mboten medalne lagu niki lho. Heeh ta, iya. Nggih. Iya. Pun dangu sangat. Iya, coba kaya potokno lek ngono ora. Dibawani komplit ya. Nggih. Ayo, nggih. Ya takno, engko lek metu omong lho ya. Napane? Tembange lho, Nggih. jare sambung wanci dalu ora. Nggih. Meneng ae ora. Omong ayo. Aku wis ngono apa piye. Nano. Yo. Sik to, stop sik. Sik. Lah ya jare sambung wanci dalu. Nggih, sambung wanci dalu. Niki lho yoga-yoga niki lho, Pak. Kuwi asosiasine do reget. Nggih niki, Pak. Napa mleh Cak Bagus niku lho, Pak. Dosen genit. Karo dosene iso kaya ngono kuwi. Ampun, mboten Cak. Lulus lan orane sampeyan biji api lan orane sampeyan gumantung karo Cak Bagus ora. Ampun, Cak. Aja ngono to, Cak. Aja ngono, Cak. Engko nyang-nyangan rego jarike isi to. Nah. Ayo. Malah tekan jarik barang ora. Wis ayo nembang. Yo. Emanipun Yayi Wasakrami Heeh. Pama Durang Son ingkang Anggarawa Wong ayung rerujet wae. Lah iki tembange wong galo lha iki ora. Emanipun Yayi wis akrami. Nggih. Kowe wis duwe bojo, sayange kok wis duwe bojo. Apa mau urung mesti aku gelem kopek ngono to. Nggih. Lah ngono kuwi apa kuwi galo kaya ngono kuwi. Dadian manut Islam, Om. Pripun, Janjane Pak? sampean lak ora pacaran iki. Nggih. Sampeyan lak jomblo apa single? Single. Single. Bedane jomblo karo single apa? Nek jomblo sampun pernah pacaran tapi nek single dereng pernah pacaran. Kowe apa mau? Hah, salah. Kowe apa Kula mau? single. Alah, kowe iki single apa? Ngene lho, menurut Islam Pripun? jane pacaran iki ra oleh. Nggih. Ra oleh. Betul, Pak. Mergo kuwi dadi dosa akhire. Betul. Tur pacaran pirang-pirang tahun, sok-sok ki malah kuwi ku bareng rabi tenan, akhire bubrah contone pirang-pirang. Nggih. Lho ngono kuwi, mula ketoke pacaran nganti 4 tahun, 5 tahun, wis gawe omah-omahan cilik, nyeluwis papah mamah, anggere ulang tahun didolne kenapot. Lah kok apa tarupe karo wong liya. Wonge teko. Teko! Iya, wonge lagi dolanan HP, ayo. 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 Prandene
nano hayata sambung rasa nanging wanci Sugeng dalu Pak Cahyo Bala Tani nderek memantau teng YouTube suwun. Ya, Sugeng dalu Pak Cahyo kula ingkang sowan kala wau wonten ing dalem panjenengan mugi lancar sukses. Assalamualaikum Pak Cahyo wilujeng dalu nderek wungon mugi lancar ngantos tancep kayon saking Pak Waris Sugiono. Wah iya. Matur nuwun. Yo terus, Dok. tanhono ingkang rubeda nyuntak tresno senadyan mung srana piranti gambarmu uga
kasih Umi Hafifah. Bocah yen karaktere alus ngono iki nembang sing alusan kaya ngene ya kepenak. Dangdut ning iramane slow kaya ngene yen Umi pas. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula saking Bapak Hartono Wonorejo. Kula badhe nyumbang lagu. Kalian latihan bucange mbok bilih dipun keparengaken. Nggih. Monggo dumateng Pak Hartono. Monggo sasana wanci kula aturaken, monggo pinarak wonten pepanggungan mriki. Monggo Pak Hartono Wonorejo mriki. Ya kanca ning gisik gembira. Alera-alera anyune sasara. Pun Pak Hartono. Wah, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi Pak Hartono. Pundi daleme, Pak? Kula saking Wonorejo, Pak. Bejen. Wah, jenengan piyai sing terkaya nika sak Solo nggih. Nggih, insyaallah. Hartono Mall niku lek kagungan jenengan to, Pak? Nggih, ngapunten, Pak. Niki bot-bote nuwun idhawuhipun saking RT Madi. Menika keluarga kula. Kula kapure napa niku latihan kali Pak Dalang. Oh, ngaten. Mboten Wonorejo niku desa pundi? Bejen. Bejen. Nggih. Karanganyar. Karanganyar. Oh, ngaten. Nggih, tebih-tebih saking mriku Pak, pedahipun nuruti kanca. Masalah mbok nanggap dhewe teng mriku Bejen. Insyaallah benjing Pak kula. Nggih, nggih. Dak Pak Yuliat Mono. Oh, nggih, siap, siap. Niki kula saderengipun latihan, Pak. Menika janipun pentas kok latihan. Lah nggih, jenengan sing kleru. Namung ndedonga mugi-mugi keluarga Kandhon mriki sabaripun syukuran manggiha keselamatan rahajeng sak lajeng kanggipun. Amin. Anggenipun nanem open-open sedaya hasil. Nggih. Mboten wonten ridu menapa-napa, Pak. Amin. Nggih. Jenengan ajeng nembang napa arep genduren niki? Niki anu, Pak. Nggih. Napa niku kadung tresna mawon. Oh, ngaten. Kula kepengin anu, Pak. Nanti nyetel YouTube pengen anu kali Mbak Umi mawon. Oh, ngoten. Nggih, nggih. Kula aja ngerti asline ngoten, Pak. Nggih ngeten niki prejengane Umi Hafifah ngeten Oh, niki. lah tuku selepan sana. Ah nggih. Aduh. Nggih. Diwarai, Nduk ya. Nggih. Jumeneng kersa mboten jenengan? Nggih, nggih. Ya Om, kancanane Om kuwi. Pak Hartono, Hartoi Bondo Noi Padang. Ingkang asli Alim Hartono. Alim Hartono. Nggih. Oh, nggih. Ayo, Pak. Wilujeng dalu, Pak. Nggih. Nggih, mugi-mugi lestari dodol, Pak. Amin pangestunipun. Niku senes widodo niku Umi Hafifah, Pak. Sindeng kondan. Pak entuk. Amin. Nggih. Amin, amin, nggih, nggih. Napa bawanipun? Buat bawa mawon Langsung langgang. langsung. Siap. Nggih. Nggih. Nangis sak jero. Sik, Pak, sik, Pak. Wah, amak teratap ya. Niku ninggal katresnan. Nggih, katenan. Oh, alah, nggih, nggih. Pripun to? Nggih katenan nggih. Lah kula kinten wau kadung tresno ya. Nggih katresnan. Oh, kadung ninggal katresnan nggih, Pak. Nggih. Teratap ya kula nggih. Nggih. Nggih, padha kali Bu Kesi niki riyen nate bedol kayon niku kula kan dandang kula ana kidung, Bu.
Boten lek ana kidung, bukesi mboten ana kidung. Lho, kaya ana ngono. Mboten napa-napa Pak Artono nggih. Nangis, nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa nak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi saketan anggonmu bali bisa kumpul kaya duwe ngombe. Aunono windanana tak enteni ing pucuking tresna balung nangka bebasane mung katon umi wae Aja lali pawelingku muga manah kang mas jaranke Mas. Nong joget sebelah kono nong. Ayo. Orke ya. setia satuku saenten Ayo nong.
Nggih. Semangate. Iki gandengi mau saka Pak sapa jenenge kuwi? Hartono. Iki Pak Hartono. Kena kuwi nong iki, nong nyoh Pak Hartono nong. Kuwi 100 kuwi kejaba saka Pak Hartono nong. Uga ucapan terima kasihku kepadamu karena sudah mau berjuang untuk aku ya. Ayo, ngono kuwi. Terima kasih nggih. Nderekaken sedaya para warga masyarakat ing Krandon mumpung iki sasi Sura, Nduk. Iya, Iki wulan ingkang istimewa. Ya, Lan ngendikane para kiai kae apa wae ingkang dumadi ana ing sasi Sura ki bakale dilipat gandakan. Upamane kowe nindakake babakan ingkang becik, nindakake ngibadah, insyaallah bakal diparingi ganjaran ingkang matikel-tikel. Ya. Yen kowe nindakake babakan ingkang maksiat sing ora diperintahke karo agama, sing kuwi cetha lamun dosa, iki engko hukumane ya bakal matikel-tikel. Ya, Mula kula nyuwun dumateng sedaya para warga masyarakat ing Krandon monggo wungon. Melekan ingkang kagungan hajat menika panjenengan piyambak ya karo mirsani wayang sak rampunge karo nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa. Mugi-mugi ing Krandon mriki tinebena saking suker sakit lan memala menapa kemawon wontenipun namung hayu lan rahayu murah sandang pangan. Allahumma Batut neglar cerita ya Nduk. Kuku sing dupa kumelun ngenenging tiasanga